Oke, masih bersama lagi Tegal Street. Kangen kok lemes men ngopo, Kang? Nah, iki mau bar kerja kan bar golek iwak, lemes men kan. Nyeton terus biadi, awake rajane kesel men ngene iki. Adem lah ngene. Adem. Lah kemulan sarung ngono lho. Nah iki sarung tak kemul iki ngene iki adem ngene. Dikopeni. Wah, Ces. iki Mantep kan kopi kan. Kopi opo bukan? Iki kopi gelas iki. Ini pancen pengen ngopi harus tutut kan. Ngrong ngene. Harus tutut. Umbe ngopi mau ngerop ning man. Kalau mau yo lumayan aman mau nganu. Ngerop nemu ana apa? Mau aku petok no iki. Lone gede sak ngene lho, Ju. Ngopo? Lo banyu. Banyu. Aku wedi ya, Ju. Layu bali aku. Digowo mulih klothok politik kan karo welut ta. Jane dhewe aku, Ju. Awani ya, Ju. Wis udan gremes-gremes lan mau wah. Gremes barat lah, loyo awake dadi. Ora ngejak pawang ulane Juremi mau dijak lah ya go iso go mulih ulane. Iki jumare tak jak malahan. Untuk teko-teko Untuk tugas negara. Mau tugas negara to. Wis rampung berarti saiki. Sampung. Sesuai kapan-kapan. Ya, iso. Ki ngobrol-ngobrol kok HP-mu anyar to Ju saiki Ju. Oke ngerti aku kok ora selamatan barang untuk HP anyar Ju. Kowe. Selamatane. Yo sesuk. Endi kuwi Ju? Iki disilai. Oh, disilai to. Lu tuku HP. Saiki wis duwe HP Ju sesuk tak ben bareng Ju. Sesuk Lah, sak ganteng. foto-foto barang. Sesuk jak jalan-jalan nak kantong. Sak foto-foto wis nggo HP. Ya foto-foto jak jalan-jalan. Sarju HP-ne anyar. Wis jan seneng aku nak ngono Ju. HP-ne wingi ilang saiki ganti anyar meneh. Sing ireng saiki kok ya ireng meneh to Ju. Wah iki apa seleramu seneng ireng-ireng ngono Ju. Konyane genapak tilas kira Iya pas mungkin iya. Kenapa tilas dadi ireng. Seneng kan sing ireng-ireng ngono ya. Apa sih arep kulite? Wah. menyerasikan. Heeh. Tak putih yo ora jos beda. Dene yo pas ireng. Ini kopine diombe sik Ju. Jane adem kopi. Diombe bari diombe yo. Besok mangkat kerja ora Ju? Sesuk ketok iki anu ngecor. Ngetor ya Ju. Oh. Berarti libur ya Ju. Ngetor apa Ju sik Ju? Ngecor belekan wong Oh, ngun balik kan. Wong akeh berarti Ju. wong akeh wong anu pondok iki. Oh. Pondok apa iki Kang Juremi? Pondok Miftatul Fah. Apa jenenge lali aku ngono ya? Aduh. Jenenge angel lho. Oh, wahel. Pondoke tulisane. Apa ora di sebelah kok ngel? Ya kuwi apa ora mudeng. Jenenge apa arep-arep itu angel. Wahel-angel zaman cilik aku mbiyen gak kepentrong kok Kang Jur. Aku nek ngono tak tinggal mlayu. Oh, mlayu. Kopi ini diombe sik to Ju, adem dadi ager-ager. Lah jerene aduh cepet kopi hangat malah tak Lho, gedumbe tak ombe, ombe. tak ombe sik. Mantap. Dadi rokok, ora dirokok mana-mana Ju. Rokoke ini weleh Apa? Tujuan Ju. tujuan. Mantap tenan ya. Kemerdekaan Republik Indonesia gitu 76 tahun. Nggo pipa lho Ju, mantep nang 76. Anggo pipa mbakon ana yang paling untung. Diperane kan untuk kuwi bakone Ju. Lah Ana kuwi pipa. ben nempel iki. Pipane pipa apa Kang? Pipa ledeng apa pipa? Iki pipa nganu, kayu kan. Oh, tak kira pipa ledeng. Ini pipa kayu jambu lho kan. Aku ini terus biasa atau kreatif kan gitu gitu kan. Terus Sesuk iki carane apa kan besok? aku esuk carane kita yo jalan-jalan gitu ya. Jalan ning ndi? Besok tiba juga besok. Nah, apa Biasa to, boleh biasa to nak baju campur. Terus kanca juga besok juga. Kamu Merah to. Kak iso ngecor. Katanya kanca turu apa?
Kancane iki kanca turu. Nah, kanca dolen ora ditutke, ora diterke-tutke. Oh, nggo. Oh iya. Masuk. Lah kan ndek moren jam piro, Ju? Aku urung bali. Oh, kan baru balik. Sesuk bali. Balik sesuk, Ju. Oke, terima kasih bersama Tegal Srut. Jangan lupa di subscribe kalau suka. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tegal Srut.